Sarang-sarang alhamdulillahi rabbil lan shalawat sarang-sarang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kulon jenengan derek-derek hormat, muga-muga kulon jenengan diakoni karo Kanjeng Nabi. Bukan yang kita ngaku aku dadi umat Nabi, tapi Kanjeng Nabi betul-betul ngakoni kulon jenengan sebagai umat beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhamdulillah malih embeti infus. Kula wong kali Pak Yai, Mbah Yai, kula teng riki Kiambekan, kula mau mobilan dhewek. Kula teng Cilacap teng rumah sakit infus bareng asar sampai bar maghrib. Bar maghrib Cilacap Karang Rena setengah jam. Kula maring majeneng kesuwen, kewengen maring ngene. Akhire kula mriki dhewekan. Rombongan usul. Lah dhewek kan kula nganggo kaos, nganggo napa sendal jepit. Akhire ndadak mari ngalun-alun majeneng tuku klambi. Ahlan wa sahlan bin nabi. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin abtahirin kambin fi antin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bi'innillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai. Alladzina hum warasatul anbiya, yang saya ta'zimi, yang saya hormati. Pengasuh Imam Masjid Miftahul Huda, ngarsanipun Romo Kiai Rahmat. Ingkang tansah kula hormati pengasuh musalla Baitul Muhlisin, ngarsanipun Romo Kiai Imam Mudzakir. Ngarsanipun para alim, para kiai, para leluhur, para sesepuh, aji sepuh. Karsanipun keluarga besar Allahu yarham almarhum Simbah Yai Haji Abu Hasan, almarhum Simbah Yai Zainal Abidin, Simbah Yai almarhum Mbah Yai Kiai Haji Sarengat Ridho, lan sedaya para pepundhen, para alim, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, yang saya hormati. Keluarga besar pemerintah desa, Desa Padang Jaya. Yang terhormat Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Bapak Agus Suyanto. Segenap panitia, yang terhormat seluruh panitia, takmir masjid, Bapak Haji Mas Landurori, Bapak Lutfi Hakim, lan sedaya para panitia. Acara malam hari ini yang saya hormati. Keluarga besar Ranting Padang Jaya, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat, GW Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya cintai dan yang saya banggakan, Ikatan Remaja Masjid, Ikatan Remaja Musola, para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jombloan jomblowati, rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil kiamah kelak. Allahumma amin. Alhamdulillah. Kula tesih diparingi urip nang alam dunya. Kita semuanya masih diberi hidup di alam dunia, bisa memperingati wiyosan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi kanti sarang-sarang alhamdulillahi rabbil lan shalawat sarang-sarang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kulon jenengan derek-derek hormat, muka-muka kulon jenengan diakoni karo kanjeng Nabi. Bukan yang kita ngaku aku dadi umate Nabi, tapi kanjeng Nabi betul-betul ngakoni kulon jenengan sebagai umate beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhamdulillah malih nembeti impus. Kula wau kali Pak Yai, Mbah Yai, kula teng mriki Kiambekan, kula mau mobilan dhewek. Kula teng Cilacap teng rumah sakit Inpus bareng Asar sampai bar maghrib. Bar maghrib Cilacap Karang Rena setengah jam. Kula maring majeneng kesuwen, kewengen maring ngene. Akhire kula mriki dhewekan. Rombongan usul. Lah dhewek kan kula nganggo kaos, nganggo napa sendal jepit. Akhire ndadak mari ngalun-alun majeneng tuku klambi. Mari ngalun nggih, kula ngalun-alun majeneng tuku klambi, tuku sendal napa, ya Allah. Mugi-mugi barokah Allahumma. Kanti semangat nderek wiyosan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten, Bu. Piyayi atau orang yang diperingati lahirnya nang alam dunia mung tiga orang. Lainnya diperingati wafatnya dalam tanda kurung hol. Hol kepertama Mbah Yai niki,
Khol kedua bunyai niki-niki-niki, diperingati wafatnya, itu khol. Dan orang yang diperingati lahirnya cuma tiga piyayi. Yang pertama tanggale 12 Rabiul Awal. Siapa itu? Junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, yang diperingati lahirnya nomor dua adalah tanggale 12 Desember. Acarane jerek kanca kulon jenengan monine Natal. Natal artine kelahiran. Menurut mereka lahirnya Isa al-Masih, cara kita Nabi Isa alaihi salam, putra Siti Maryam. Nomor tiga, yang diperingati lahirnya nomor tiga adalah tanggale 21 April. Sinten bu? Jerenyong Ibu Harum. Lah ya, Ibu kita Kartini. Kartini itu ibu kita, putri sejati, putri Indonesia. Harum namanya, berarti namanya Ibu Harum. Ibu Raden Ajeng Kartini, tanggale 21 April. Nek kula 27 April. Promosi 27 April. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek acara muludan kulon jenengan yang digembor-gemborkan kalimatnya adalah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Kalimatnya adalah ayo nyonto kanjeng Nabi. Kalimat ini amoh diomongno, ayo nyonto Nabi, ayo nyonto Rasul, ayo nyonto kanjeng Nabi. Iya, diomongno puenake luar biasa, dilakoni angele luar biasa. Wong nek muni sunah Rasul, pikirane wong lanang rata-rata mbojo loro, mbojo telu, bojo papat. Terceremoni ni dalile apa mas? Fangkihu mababalahum minan nisa. Nikailah wanita yang kamu sukai. Pira imasna wa sulasa wa ruba'a. Fa in hiftum alla ta'dilu fawahida. Nek ora isa til siji lebih baik. Siji lebih baik. Jerenyong baik. Siji bonyong urung nemu. Lah iya. Oke, hari ini wong lanang-lanang terutama ki kanca-kanca kula belakang nek muni sunah Rasul pikirane mung sunah Rasul apa masulin bojo loro kaya kanjeng Nabi, bojo telu seperti Rasulullah. Ngati-ati aja gampang menisbatkan seperti kanjeng Nabi. Sedangkan kanjeng Nabi nikah 1, 2, 3, 4 itu bukan karena kesenengane kanjeng Nabi babar belas. Tapi kanjeng Nabi menikah arane poligami. Yang pertama, pertama istri pertama adalah Sayyidah Khadijah. Itu pun umure 40 tahun seorang janda. Kanjeng Nabi menikah dengan Khadijah umure Rasulullah 25 tahun. Dan ke Rasulullah orang bocah loro telu apa nuwun sewu. Ketika masih dengan Khadijah Rasulullah setia. Setelah Khadijah meninggal baru kanjeng Nabi purun poligami. Itu pun adalah perintah Gusti Allah, bukan karena kesenangan kanjeng Nabi. Mboten, kanjeng Nabi menikah tidak ada satu pun karena kanjeng Nabi seneng. Beda karo kulon jenengan, poligami jerek-jerek landasane kanjeng Nabi, tapi nikahe kulon jenengan gara-gara kesenengan. Ih, ana wong wadon pipine gemoy. Ih, yo. Iya. Bojo karo randa ben milih-milih randa sing enom.
Nah niki bedane kula jenengan karo Kanjeng Nabi, bahkan Kanjeng Nabi pernah dipaksa oleh Allah supaya menikah. Coba Kanjeng Nabi menikah purun poligami, salah satunya juga pernah dipaksa oleh Allah. Gini, ku menikah dengan siapa? Menikah dengan Zainab. Jadi Allah pernah menikahkan manusia, Allah jadi wali nikah dua kali. Yang pertama jadi wali nikah Siti Hawa menikah dengan Nabi Adam alaihi salam. Nomor dua, Allah maksa Muhammad kekasihku nikah karo iki. Allah yang perintah, bukan karena kesenangan nih Kanjeng Nabi. Hati-hati, jangan mudah menisbatkan seperti Nabi, seperti Nabi nuwun sewu. Jadi kalau ada orang mengatakan nikah poligami bocoloro telu papat seperti Nabi, kulo yakin wong sing ngendi kekaya niku bukan seperti Nabi, tapi apa? Mung sebatas kesenengane tok, bukan karena seperti Kanjeng Nabi. Soalnya apa? Kanjeng Nabi purun poligami, itu pun setelah Khadijah wafat, itu pun memang perintah karena wahyu, bukan karena kesenengane Kanjeng Nabi. Jadi aja gampang moni apa-apa Kanjeng Nabi, apa-apa melu Kanjeng Nabi. Isin karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dicontoh, oke okay, angel, uangnya luar biasa. Contoh, Kanjeng Nabi ketika terdesak sekalipun esi mikiri wong liya, padahal yang memusuhi Kanjeng Nabi. Contohnya mas, contoh, jenenge wong perang, misalnya kita war, perang, wong jenenge wong perang kan paling ora ya tawuran misalnya, paling ora kan pikiran kita, kopriwe carane musuh kalah. Kepriwe carane mungsuh tewas? Kepriwe carane aku menang, mungsuh pada gelimpangan kalah kabeh? Itu pikiran kita. Beda dengan Kanjeng Rasul. Sekalipun Kanjeng Rasul keadaan perang, Kanjeng Rasul masih memikirkan musuh-musuhnya. Kanjeng Nabi tidak memiliki musuh, cuma dimungsuhi oleh mereka. Gini ku Kanjeng Nabi. Mereka lah yang memusuhi Kanjeng Nabi. Rasul tidak pernah menganggap mereka dalam musuhnya Kanjeng Nabi. Buktinya nopo, suatu ketika Kanjeng Nabi ketika perang kan kudune nyong menang, itu perang, sifatnya perang kulon jenengan. Beda karo Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi perang, Kanjeng Nabi menunjukkan sifat basyariahnya, kemanusiaan. Apa itu? Tetap keluar darahnya, kena pedang, kesenggol pedang, pelipisnya berdarah, reces darahnya, tos, tapi oleh Kanjeng Nabi ketika darahnya akan tiba maring lemah, oleh Kanjeng Nabi diambil darahnya, jangan sampai darah jatuh ke tanah. Jangan tiba maring lemah. Terus caranya bagaimana? Kanjeng Nabi ketika keluar darahnya akan jatuh ke tanah, ambil darahnya yang akan jatuh, diusapkan ke dadane Kanjeng Nabi. Jadi jangan satu tetes pun darah Nabi tiba maring bumi. Kanjeng Nabi piyambak ngusap darah langsung teng dada, usap darah teng dada. Sing penting artine aja nganti getih Rasul, darah Nabi jatuh ke tanah. Akhirnya sahabat ada yang melihat. Rampung perang, sahabat bertanya, "Ya Rasul, apa sahabat? Saya mau tanya." "Oke. Okay. Jenengan ketika perang, jenengan keluar darahnya, betul, menunjukkan sifat basyariahnya, padahal kekasih Gusti Allah." "Terus hopor sahabat, saya mau tanya, ketika jenengan keluar darah, tenang apa darah jenengan? Koyo-koyo ditahan aja nganti tiba maring bumi." Darah air tiba, usap dada. Arep tiba darah, usap dada. Darah tiba, usap dada. "Kenapa ya Rasul?" "Oh sahabat, kowe ora ngerti, aku ngerti. Kowe ora paham, aku paham." "Lah napa ya Rasul?" "Mulane kula tanglet." "Betul sahabat, nalikane aku perang sahabat, malaikat sing jaga gunung kelawan lemah wis siap-siap duwe janji karo Nabi." "Ya Rasul, setetes darah jenengan kok nganti tiba maring bumi, aku ora terima." "Mungsuhe jenengan ya Rasul, tek antem kelawan lemah, tek urugi kelawan gunung." Kanjeng Nabi tidak mau malaikat ikut campur. Bagaimanapun mungsuh-mungsuh dia itu adalah
umate Kanjeng Nabi, calon umate Kanjeng Nabi, makhluke Gusti Allah. Nek Kanjeng Nabi purun, Bu, darahe ditibakaken teng lemah mawon ben mungsuhe pada modar. Tapi itu bukan sifatnya Kanjeng Nabi. Sifat Kanjeng Nabi, walaupun memusuhi Kanjeng Nabi, tetap diberi kasih sayang oleh Kanjeng Nabi. Niki sifatnya Kanjeng Nabi. Padahal dijamin karo Allah, dilindungi karo malaikat-malaikat Gusti Allah. Tapi apa? Tidak mengandalkan kenabiannya, orang mengandalkan apa-apa-apa-apa. Sing penting apa? Aku berjuang krono Allah, niku sifate Kanjeng Nabi, ora dumeh dadi kekasih Gusti Allah, ora dumeh dibantu-dibantu karo Gusti Allah, sifate Rasul. Mulane nek muni ayo nyontok Kanjeng Nabi, amoh ngungkuli tahu brontak. Dilakoni abote aja nyontok Kanjeng Nabi sing perek mawon campa, misale nyontok sahabat Sayyidina Ali. Ali ketika takbiratul ihram, Allahu akbar. Sayyidina Ali mandune Nabi. Dipanasi samparane, dipanasi kakinya Sayyidina Ali, tidak terasa panas. Terasa-terasa ketika sholate rampung. Dadi ngerasa panas bar sholate rampung. Ketika sholat orang nana rasa apa-apa, isin nekanti ngerasa lara, wong lagi berhadapan karo Gusti. Niki Sayyidina Ali. Kulon jenengan. Allahu Akbar. Ting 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 ting. Oh bakso. Allahu Akbar. Rokatak aduh kumbahane. Esi mikiri kumbahan. Allahu Akbar. Nampak BLT apore ya. Esi mikiri BLT. Sholat pun esi mikiri perkara dunya niku kulon jenengan. Apa menika nyontok Kanjeng Nabi. Kenapa abot-abot Kanjeng Nabi kalian kita adalah gambaran nih kaliyakutu bainal hajar. Kanjeng Nabi seperti mutiara di antara batu-batu. Mutiara nih Kanjeng Nabi, watu nih kulon jenengan. Watu ana sing mulia, ana. Watu ana sing mulia, kathah regane larang. Contohnya sapa? Wong-wong sing duwe ilmu, para alim, para kiai, itu walaupun batu tapi watu sing regane larang. Wong regane al ulama warasatul anbiya. Para ulama adalah pewaris Kanjeng Nabi. Apa sih pewaris Kanjeng Nabi? Dua perkara. Satu ilmu, nomor dua adalah hal apa? Hal perilaku akhlake Kanjeng Nabi. Para kiai watu-watu tapi watu sing larang regane beda kali gula. Watu blibar. Ditek-tek slenderan apa? Watu blibar langgar regane ditok-tok kenapa? Lah niki, coba kon nyonto muti ya. Nyontoh Salabah bin Abdurrahman. Salabah, ya Rasul, tembusan kota Madinah siap. Salabah bin Abdurrahman menembus kota Madinah, ben cepat sampai, makanya pakainya jalan tikus, jalan terobosan, ben cepat gutul. Barang kaya niku ben cepat gutul sampai jalan terobosan, ben cepat sampai cepat gutul, jenenge ben pedangan buritan. Nang kono ya apa-apa ana wong lagi ngumbahi, ana wong lagi adus, ana wong lagi ngempani bebek dan sebagainya. Jenenge pemburitan umam buri-buri. Lah Salabah numpak jaran orang sengaja. Weruh wong wadon lagi adus, gebyur. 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 Salabah saking wedine karo Allah, ya Allah. Mripat kula wis weruh sing duduhake kula. Kula sumpah ya Allah, tidak akan buka mripat kula sedawane kula urip dunya. Salabah bin Abdurrahman ora sengaja weruh wong waton lagi adus, melihat yang bukan haknya, mripate nganti disumpai ora bakal buka mripat selama urip nang alam dunya. Kue Salabah bin Abdurrahman. Lah nek Salabah Padang Jaya. Lah iya wong ana tutupe ben digoleki wae niku Salabah kula jeneng. Lah nyonto Salabah pe angel apa meneng nyonto Kanjeng Nabi. Sing penting siji, nyontoh Kanjeng Nabi sing paling kudu adalah aja nganti ngremeh na wong liya.
Karena apa? Kalau kula jenengan seneng remehna wong liya, ngati-ati anak mata sing paling rugi. Mata yang bagaimana? Mata yang tidak akan pernah diizinkan memandang wajah Kanjeng Nabi. Sama gue, mata yang selalu memandang rendah dan hina kepada orang lain. Maka pelajarannya adalah tawadhu. Aja merasa pinter, aja merasa hebat, aja merasa pede nyong kiye-kiye wong liya kayong langgar regane ampun ngantos. Contoh, ada seorang santri, Mbah Yai, apa nak? Saya kepengen berjumpa karo kekasih kula sing nang alam dunya. Sapa nak? Nabi Khidir. Kowe kepengen ketemu Nabi Khidir? Nggih Mbah Yai, napa saged? Oh bisa. Rata-rata orang yang berjumpa Nabi Khidir nang pinggir segara. Contohnya siapa? Nabi Musa. Nabi Musa ketemu Nabi Khidir nang pinggir segara dinane dina setu yaumus sabat, dinane dina setu. Jadi nek bapak-bapak Padang Jaya kepengin bertemu Nabi Khidir, ayo setu ngesuk pada maring laut. Ya, setu ngesuk pada ya numa kodrong-kodrong lah rombongan karo kaki lurah. Ya. Ya ora apa-apa, setung esuk terutama bapak-bapak masulin nyong kepengin beduk Nabi Khidir. Oke, caranya bener-bener masulin setung esuk, ayo karo Pak Agus pada maring laut, ya maring gune nyong maring teluk penyu, apa maring bitara payung, ya dinane dina setu. Ciri-ciri Nabi Khidir jempole orang anak balunge. Ciri-ciri Nabi Khidir jempole orang anak balunge. Jadi amoh lembut lunak kayak bandeng presto kaya. Lah bapak, setu maring laut, maring pinggir segara, maring pantai, dinane dina setu. Sapa bae sing ketemu nang pantai, disalami kabeh. Aja kelalen jempole diremet. Jempole diremet. Kira-kira diremet, dijempole diremet kok kaya mandan amo lunak. Berarti insyaallah Nabi Khidir. Tapi nek diremet kok gludak ana balunge, oh berarti kaki Khidir. Ora sida Nabi Khidir. Nah, iya Bu Khidir kerasa. Lah begini Bu maksudnya. Lah, wis nak, kowe ngesuk, nah pengen kepedhok Nabi Khidir nak, nggih Mbah Yai. Kowe dina ngesuk maring Pasuruan. Pasuruan kono ana pondok biasa dirawuhi Nabi Khidir. Pengen ana tabaruk maring pondok, matur karo kiyaine ben bisa ketemu Nabi Khidir. Oh nggih Mbah Yai. Berangkat set. Assalamualaikum Mbak Yai. Waalaikumsalam nak. Apa nak? Saya kepengen berjumpa Nabi Khidir. Apakah bisa Mbak Yai? Bisa. Kapan Mbak Yai? Kalau kamu pengen bertemu Nabi Khidir, jemuah wage ngesuk maring ini. Persita satu berarti ya. Jemuah wage. Jadi Mbak Yai jemuah wage. Jemuah wage ngesuk maring ini. Kue sing jaga pondok. Kowe sing dadi penerima tamu, ben kowe bisa berhubungan dengan para tamu-tamu. Oh nggih Mbah Yai, ya? Nggih Mbah Yai insyaallah. Berangkat bar subuh dinane jemuah wage. Metengklis nang duduk napa? Penerima tamu, siapa sing teka, siapa sing rawuh cucup tangane. Ana wong jubahan putih cucup tangane. Ana wong sorbanan cucup tangane. Mbok menawa kowe Nabi Khidir. Oke, tamu berdatangan, tamu berdatangan, tamu berdatangan. Perjanjiannya adalah dengan kiai dan lari tersebut, kalau Nabi Khidir datang, Mbah Yai supaya nimbali, supaya ngundang bocah tersebut, supaya bisa bertemu Nabi Khidir. Jam 11:30 persiapan sholat Jumat. Mbah Yai persiapan sholat Jumat. Ana tamu, gawa kandi, karo gawa wesi. Apa gue? Pengemis. Bajune rompang-ramping jenenge pengemis kan sifate ngoten niku, ora mikiraken style, ora mikiraken kelambi dan sebagainya. Lah nang kono critane nganggo gawa kandhi, nganggo wesik kemudian apa? Bajune rompang-ramping. Assalamualaikum nak. Waalaikumsalam. Napa Mbah? Nak, kula badhe sowan kiai. Aduh ngapunten Mbah, niki wektune mepet, pun jam 11:30. Mbah Yai badhe repot ya arep khotbah, arep ngimami, mangke mawon Mbah nek salate mun rampung. Aduh nak, wektuku juga mepet jajal pengemis wektune mepet. Pengemis pe wektune mepet, wektuku mepet nak. Mbah, Mbah,
sowan monggo sowan, ning ngerti waktu. Mbah Yai repot badhe khotbah, bakal ngimami, ngurusi lare-lare. Mangke mawon, Mbah, nek salate mun rampung seniki mawon, Dik. Mangke mawon, Mbah, mangke mawon mangke. Jenengan aja ngeyel. Nggih, mbon nak ora sida. Ya ora ngono, dikandani angel kok. Akhire ora sida. Sampai maghrib, lare niki tidak dipanggil kiai. Barang rampung salat maghrib, ngadep Mbah Yai tanglet. Mbah Yai apa nak? Nabi Khidir sampun rawuh mriki jumawa waktu tadi, uwis nak. Lho kok Mbah Yai mboten nimbali kula? Arep tak timbali kepriwe wong nalika arep sowan malah diusir nang kowe ora diterima sowane. Lho, yang mana Mbah Yai? Lho. Mau sing gowo kandhi pengemis. Kuwe Nabi Khidir. Lho. Mulane nak mripat sing diasah aja mripat lahir tok. Mripat batinmu kentul, mripat batinmu ora diasah sehingga kamu dengan mripat lahirmu dengan mudah meremehkan orang lain mergane sing diasah mung mripat lahir tok. Batinmu mati, batinmu ora dinggo, batinmu ora diasah sehingga kamu mudah meremehkan orang lain. Oh nggih Mbah Yai ngapunten iso ora apa-apa lah ora apa-apa belajaran nggih Mbah Yai. Napa saya punya kesempatan kedua? Oke, okay, insya Allah ada. Kapan Mbah Yai? Ya selapan ngarep. Berarti jemaah wakil yang akan datang. Diling-iling lo ya. Ana sapa-sapa, ajang remennya sapa-sapa. Nggih Mbah Yai sendeko dawu. Semangat. Nyong aja nganti ngremennya pengemis. Nyong aja nganti ngremennya sapa-sapa. Wis persiapan. Kudu ketemu karo Nabi Khidir. Jemaah wakil berikutnya tetap menjaga di tempat yang sama. Tamu nimbutan patia kadah. Tapi sing rawuh aneh-aneh kabeh. Di antaranya sing ramu adalah ada seorang bapak-bapak tua nenteng utawa ninggawa asu loro. Nggawa apa? Koyo mantep temen asu. Nggawa asu loro kanan kiri kiri. Jeligrong maring napa? Serambi masjid, jeligrong maring pondok, jeligrong maring munggah pohon pondok. Lair tersebut matur, "Mbah, apa nak? Jenengan badhe pundi?" Ya bakal sowan Mas Armun di sih badhe sowan. Sowan gawa asu. Lah iya nak, iki kesenenganku. Aku bisane sampai kene ya mergane dituduhana karo asu loro kiye. Mulane aku kudu sowan gawa asu. Berarti jenengan zaman cilik orang ngaji nggih, Mbah. Lho, ngaji apa nak? Lho. Iler keringete asu najise najis gede arane mughalanto. Mughalanto ora bisa suci nek ora disuceni kelawan banyu ping pitu salah siji ning karo lebu. Mangke nek jenengan mlebu kok nggawa asu, Mbah, mengko seisi ning dalem ke yang najis kabeh. Repot to ling nyuceni, repot to ling resiki. Ampun Mbah, ampun ngrepoti Kiai Mbah mriki mawon. Ora nak aku kudu sowan, ampun Mbah. Ora nak aku seneng Kiai kudu sowan Kiai. Ampun Mbah. Ngeyel mawon jenengan nggih mbun lah ora sida. Ya mesti yang ngono. Ana ku angel temen ana wong sowan Kiai kok nggawa asu ora member temen. Akhirnya pulang ora sida sowan Kiai sing nggawa lor, asu loro kiye. Sampai maghrib hal yang sama ditanyakan, Mbah Yai, apa nak? Nopo napa kita sampun rawu uwis nak kok Mbah Yai mboten nimbali kula arep timbali kepriwe saben-saben napa kita rawu malah diusir nang kowe. Lho sing pundi Mbah, kula kinten tidak ada orang yang datang pakai jubah. Utuh wong sing nganggo jubah. Lho sing pundi? Sing gawa asu loro kuwe Nabi Khidir. Akhire santrine lama-lama janggal. Mbah Yai ngapunten kula adu-adu saking mriku mung kepengin kepaduk Nabi Khidir. Kula badhe tanglet pun Mbah Yai. Apa nak? Saya mau tanya. Iya nak. Masa Nabi Khidir dadi pengemis? Masa Nabi Khidir nggawa asu loro? Kula nggih seorang santri Mbah, Mbah Yai. Kula juga seorang santri. Terus apa nak? Syaratnya dadi wali diantaranya adalah mulazamah ala thaharah. Syaratnya wali diantaranya jaga sesucine. Wali pedot wudune, wali batal wudune pe ora kena apa maning gawa najis sipate asu. Kok ora mlebu ngakal Mbah Yai? Oke. Kowe takon kaya ngono nak? Nggih Mbah Yai. Mbah Yai niki terkenal tidak pernah marah. Begitu krungu omongane bocah niki, Mbah Yai mripate abang,
pipine abang, wajahnya abang, tandane ngempet, bukan marah tapi ngempet marah. Nah, kowe takon kena ngapa Nabi Khidir kok dadi pengemis? Nggih, Mbah. Kowe takon kena ngapa Nabi Khidir gawa asu loro? Nggih, Mbah. Kowe janggal maring Nabi Khidir perkara niku? Nggih, Mbah. Berarti bener mripatmu mung lair tok sing biasa, batinmu bener-bener ketul. Maksudnya ngapa, Mbah? Be, dadak takon maksudnya apa? Lah nggih, Mbah, mulane kula tanglet ya. Siji. Nabi Khidir dadi pengemis, maknane apa? Maknane yang namanya wali merasa tidak pernah merasa memiliki, tapi wali hanya merasa dititipi. Mulia di hadapan makhluk ora penting. Hebat di hadapan menungsa ora penting. Sugih nang ngarepe menungsa ora penting, tapi kudu mulia di hadapane Gusti Allah. Wali tidak pernah merasa memiliki kemuliaan, ilmu, kehebatan mung titipan saking Gusti Allah. Contone ilmune tukang parkir. Wong sing paling sugih adalah tukang parkir. Apa? Motore akeh. Mobile bagus-bagus. Tapi motore lunga tuk siji, mobile lunga tuk siji, lunga lunga lunga. Tukang parkir tidak pernah merasa bersedih hati, ora tau galau. Ora tau gegana gelisah galau merana. Apa rumusnya tukang parkir? Tukang parkir hanya merasa dititipi, tapi tidak pernah satu pun pernah merasa memiliki. Kaya ilmune tukang parkir, dadi nyontok ilmune tukang parkir sipate wali-waline Gusti Allah. Siji, nomor loro. Kowe takon Nabi Khidir kok nggawa asu? Nggih, Mbah Yai. Lho. Nah, rungokno, nggih Mbah Yai. Asu najis, najis. Apa nih sih najis? Keringete ilere. Iya. Asu najis gede, najis ageng Mbah Yai. Apa jenenge? Mughalathah. Bisane suci kudu nganggo apa? Banyu ping pito salah sijine karo lebu. Ya. Tapi nak, apa Mbah Yai? Senajis-najise asu esi bisa disuceni. Bekas ilere asu esi kena dibersihkan, esi kena disuceni. Mau kowe ngomong carane banyu ping pito salah sijine karo lebu bener. Tapi najise atimu kang sifat sombong, najise atimu kang merasa lebih hebat daripada orang lain, najise atimu merasa lebih mulia dari orang lain, kue najis sing kaya kue sing ora bisa diresiki dengan apapun, ndak bisa disucikan dengan apapun. Maka nyontok Kanjeng Rasul adalah Bapak Ibu. Sing pertama kudu pake kacamata tawadhu, aja nganti memandang rendah hina kepada orang lain. Allahumma muga-muga kanti sing pertama cara kaya gini dalam rangka mahabbah, mahabbatur rasul, membuktikan cinta kita kepada Kanjeng Nabi. Wong nek cinta apapun dilakoni. Nyonton Kanjeng Nabi abot-abot, tapi tidak ada kata berat kalau sudah ada yang namanya cinta. Ya guys, ya tidak ada kata berat kalau sudah ada yang namanya cinta. Cinta contohnya apa? Ibu maring anak. Cinta bocah nak kekelakai yang apa? Bocah badunga kayak bung anak karena cinta ya diopeni. Bayi nangis reang kayak apa? Rewel kayak apa? Apa nenek bocah lagi demarinan? Calonnya diadeni sih? Iya lagi demarinan bocah. Lah iya. Wong bapake pola bae kon. Ya, iya bocah rewel kaya ngapa? Wong anake karena cinta. Bocah rewel kaya ngapa? Karena cinta. Ya karena cinta apa-apa dilah. Koni bapak cinta karo anak apapun dilah. Koni bapak cinta karo ibu tai kucing rasa coklat. Kenapa? Ya karena cinta. Abote kaya ngapa? Karena cinta. Contohnya apa? Bocah lanang marin calon misale sing disenengi. Ngomongnya ya enreng banget, Dik. Apa yang kamu mintakan kuturuti. Lah apa sih mas? Aku cinta kamu. Apa ya? Buktinya apa? Buktinya aku cinta kamu apa? Lautan akan ku seberangi, gunung akan ku daki, tapi masjid ku lewati. Nah.
Ini, maka yang pertama kita barokah kita muludan adalah membangun cinta, membangun rindu kepada Rasul. Tidak ada kata berat nekis anak yang namanya cinta. Tidak ada kata apot nekis tukul tumbuh yang namanya cinta. Sahabat cinta Kanjeng Nabi, Jeng Nabi cinta kulun jenengan karena cinta barang sing Allah dadi apik, karena sing cinta sing ado dadi perek, barokai cinta lebu swarga bareng-bareng karena cinta ne Allah dan Rasul Gusti Allah. Allahumma fankuruni azkurukum washkuruni wala zakfuran inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini ada titipan panitia untuk kulon jenengan. Banda anak telu, banda sing ditumpuk-tumpuk gedene mung dadi warisan rebutan keturunan. Loro harta yang dimakan paling mung dadi kotoran. Nomor telu, harta yang dititipkan masjid, pondok dan seluruhnya. Hartane ora ilang, ana wujude, ana nyatane, tinggo tiang kata, amal jariah kulon jenengan. Saking panitia, tibu nasto, ben kepretnya, coba. Poko-poki jing-jing, aman banget toh. Iya, tak rongok nami kena kanan, poko-poki jing-jing, poko-poki jing-jing. Iya yang seneng loh, poko-poki jing-jing, naik wis kapok kayu manjing, poko-poki jing-jing, pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung yang sing gede ya, pung-pung gelem, pung-pung gelem, poko-poki jing-jing, merang dari ngiring, merang dari ngiring, merang dari ngiring, pung-pung gelem, ayo gue, iya, luar biasa. Dan ini barokah umat ya Kanjeng. Coba dari panitia untuk badai sorbanisasi, nopo badai kotak monggo, tapi tenggulorin. Wong nyong sing perintah ya ngbruk nang dingin. Wong darani kene perintah-perintah tok. Coba Mas saking panitia kita selawatan. Kulo sing ngebruk baru ngapa duit apa ora. Iya. Nyuan lagi. Ulang kaya utang lurai di sini. Ya. Enggak, saking panitia kita sarang-sarang untuk bersama-sama membangun niki masjid nama musala. Oh niki musala. Nggih. Coba, nggih. Shallu ala Muhammad. Alhamdulillah. Ya dhaiba, ya dhaiba, ya dawal ayana isajana lek wala Al-Alamin.
pengaji saprana tane gongan delake iman tauhid bagus sesamu mulia ati nikah aran saleh bagus ati dalam kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Solawat pirang-pirang. Ana solawat tibbil qulub. Ana solawat asyghil. Ana solawat maghribiyah. Ana solawat nariyah. Tapi induk dari solawat adalah sallallahu ala Muhammad. Napa Bu? Sallallahu ala Muhammad. Kula nalikane badhe wangsul dalem Kyai Nak. Nggih Mbah Yai. Kula badhe pamit Mbah Yai. Iyo, baliyo. Ngati-ati ning dalan. Tek sangoni Nak. Badhe sangoni Mbah Yai. Nggih. Iyo Nak. Pinten Kyai? Kula kan pikirane mung sangoni ya paling ora ya duit ya. Ora tek sangoni duit Nak. Lah napa Mbah Yai? Tek sangoni sumbere duit. Wah, disangoni sumbere duit. Sapa wonge gelem maca selawat niki insyaallah selama hidupnya ora bakal sepi kelawan duit. Dina-dina mesti nyekel duit. Lah perkara utange pira aja takon. Sing penting dina-dina mesti nyekel ora bakal sepi karo arane selawat duit. Selawat duit. Dadi wong gak ayu apa-apa, kita punya cita-cita ya ayu. Pengen apa Mas? Ana sing dadi tentara, polisi, monggo kita kejar cita-cita kita, pengen dadi jenderal bintang loro, bintang telu, monggo nek nyung bintang sanga. NU bintang sanga. Ditakoni nang apa NU ora bintang 7, nek bintang 7 ya obat mumet. Bintang 7 masuk angin. Ya mulane NU bintang sanga, ngungkuli jenderal bintang 5, hebat NU diriado kali-kali porogia, ini ku NU luar biasa. Lah niki siji mung duwe kepenginan wajar. Kita punya pengin apa? Silakan. Wajar. Lihat kita wajar apalagi yang masih muda-muda, yang masih umur likur-likur. Likur semangat lingguh ing kursi. Maka kan kalau kita pahami umur kan ana papat. Sing beda kang liyane maksude lho, umur cara Jawa ana papat. Berapa Bu? Likur, rolikur, telulikur, patlikur, enemlikur tekan sangalikur. Nomor loro sing beda selawe. Nomor telu seket, nomor papat sewidat. Lah kita main kelingan bab niki. Maksudnya apa Mas Ulin? Takon. Bahasa Indonesia nih angka ya 1, 2, 3, 4, 5 tekan 10. Bar 10 berapa Mas? 11. Bar 11? 12. Bar 19? 20. Bar 20? Bar 20? 21. Bahasa Jawa nih 10? 10 kali do, napa sedoso. Bahasa Jawane rong puluh kalih doso. Lah 20 rong puluh bahasa Jawane adalah kalih doso. Paling ora 21 bahasa Jawane adalah rong puluh siji. Nek ora kalih doso setunggal. Lah kok dadine selikur ganu kangen di
Rongpulu kok selikur kang ngendi? Padahal rongpulu, telung bulu, patang bulu. Kok datine seket ya kang ngendi? Nang apa ora limang doso? Nang apa ora? Iya rongpulu, telung bulu, limang puluh kan kepriwe acarane kepriwe? Lah begini kita alon-alon, kita muhasabah awake masing-masing. Kita punya keinginan wajar. Belakang saya seorang santri semua kepenginannya dek-dewek. Hei masih menang kepengin jadi dokter. Amin. Kepengin jadi bupati. Ketoprak. Kepengin jadi bupati, bupati Cilacap apa bupati Banyumas. Bupati, temenanan, gubernur, ana sing kepengin dadi TNI Mburi, terserah TNI apa, AL, AD, AU, terserah. Ana sing pengin dadi Pakpol, ana sing pengin dadi Bintara, pengin dadi apa silakan jenderal sekalian silakan, ora masalah. Monggo. Wajib kita punya keinginan. Karena apa? Umur-umur kita, umur-umur segini lagi lucu-lucunya. Umur selikur lagi lucu-lucunya. Atas kulo, imut-imute. Umur selikur, rolikur, kuwi umure bocah-bocah kados kula jenengan. Apa mas? Likur, linggu, ing kursi. Linggu, ing kursi artinya memantaskan sosialnya. Anak, bocah sing umur bar 20 dadi tentara, alhamdulillah. Kaya nake kaya dadi apa? Dadi tentara, alhamdulillah. Dadi apa? Nerusna ramane apa sih ternak lele, ternak gerame, alhamdulillah juragan gerame, juragan lele, utawani juragan abrag-abrag. Sing apa sih dadi juragan ini alhamdulillah. Dalam rangka likur linggu ing kursi. Sing kuliah monggo, sing kerja monggo, pendidikan monggo, diklat monggo silakan, kursus silakan. Dalam rangka memantaskan yang namanya likur linggu ing kursi. Nomor dua, umur selawe. Nah ngapa ora? Limang likur. Kok datinya selawe itu dari mana? Selawe artinya wong nek umure selawe, mas-mas kita, mas belakang kita kok umur selawe. Selawe memberi makna seneng lanang kelawan wedon. Wayahe nikah nek lanang wong watunya rong bulu lah selikur lah ujarnya nek wong lanang kaya dagangan wesi tambah suwe tambah karaten tambah suwe tambah larang kaya lemah tambah suwe tambah larang nek wong wadon jare kaya dagangan lombok tambah suwe tambah bosok lah iya undang-undangnya wong lanang ya begitu karena apa apike ya paling ora ya umure bedane ya 10 tahun sing wadon rong bulu ngoseng lanang telung bulu apike karena apa wong lanang semakin tua semakin enom ya wong lanang semakin tua semakin gagah wong darani sih wong lanang semakin tua semakin ganteng semakin gagah lah mulane apa wong lanang semakin enom semakin ganteng mulane ketika bojone zina iya tambah nom iya karena apa wong wadon kuwi gampang lebih tua lambungi lebih tua awake lebih tua ke wong wadon lah mulane niki apike jare wong lanang selawe kaya kanjeng nabi dadi nek mase kon nikah selawe urung nikah oh berarti bid'ah iya berarti orang melu kanjeng nabi lah nggih jodoh siapa sing ngerti nggih napa nggih niki selawe apike selawe. Nomor telu umur seket. Bapak ibu sing umure seket setengah abad kon pada seket. Apa makna nih bu? Seneng keton-ketonan. Siji, seneng keton-ketonan awak. Iya ya, umurku setengah abad, kelingan ora kaya zaman nom. Zaman nom ta iya gagah pol zaman nom. Tatone gambar naga. Barang tua dadi cacing. Malik jaman nom sapa wong ora ditempiling sapa wong ora diamuk sapa wong ora digebuk jaman nom preman pasar preman terminal ora sadar barang tua kenang kencing manis kenang gula kenang diabetes alah mau nih gambar-gambar bar burung garuda raja wali dadi manuk dara ini
Ya dadi menu puyuh niki. Ya Allah, kon kelingan. Oh iya ya, seneng ketonan awak. Awak keton, ketonan awak. Meripat mulai lamur, kuping sangsaya budek, untu sangsaya ompong. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangi kenikmat. Tanya jelas nikmate mripati sudah, nikmate untu disudah, nikmate apa-apa disudah, karepe anak tapi nyatane wis ora mampu, apa wis ora kuat dele-dele begelin wencok boyok. Dan sebagainya, minum flu tulang paramek dan sebagainya, apa-apa diplok, apa-apa dipangan obat-obatan, diplok gramason, ikramason. Ya obat suket ya. Iya, ya Allah. Remason, iya, gramason. Gramason ya obat suket. Iya, remason apa? Nah, mangun PPO, oh, ya Allah apa sing ora minyak lawang. Ya Allah. Islabu tua, seneng keton-ketonan awak jaman nam. Untung go nyokot sing atos-atos. Apa-apa ne pecah, bari baca nyokot watu, watu ne pecah barang tua, untung go nyokot apem, untung ne copot. Seneng keton-ketonan awak, wis keton-ketonan awak, gari keton-ketonan anak. Lah, hilang egois. Kalau saya jujur, kalau saya egois, kenapa masih Jawa muda, masih egois. Baru apa-apa go dewek, baru gedang, pangan dewek. Lah, uru apa pangan dewek, ana durin pet pangan, ana apa-apa pet pangan, weru jeruk weru apa pangan dewek. Beda karo ibu-ibu, bapak sing umure wis mulai 50 tahun. Weru jeruk wis ora kelingan wetenge piyambak, kelingan bocah. Putuku seneng kae, putuku urung tau mangan kae. Ah, gawa mulane ibu gawa kresek gede-gede. Iya, ayo gue. Udu apa apa kelingan putu. Ya mbak ya, ibu mangkat yasinan, mangkat tahlilan. Wow, uru panganan enak enak. Sore kelingan dewek kelingan. Ih, anak risol. Putu ku seneng risol. Wis mulai seneng keton ketonan put. Putu wis mulai hilang egoise. Mikiri ketu. Runan seket nomor papat umur sewidak. Sewidak memberi makna eling-eling suwe-suwe mesti bakale tindak. Tindak pun di nyangalam kubur mlebu lawang ciut. Mulane wong tomer sewidak munggah wis mulai diarani buyut. Siap-siap mlebu lawang ciut. Mbah Kasmirah. Siap-siap mlebu lawang ciut. Mulane niki pengen kula jenengan umur kula jenengan ana pangetane masing-masing. Kita punya keinginan wajar tapi kudu rong perkara. Ya yuk kita ndonga, ya usaha, ya usaha, ya ndonga nek ana godang siji ne ora ganti. Ndonga tok ya Allah, nyong njeluk duit rong gepuk tibakang langit tebluk ngimpi. Nomor loro, usaha ora gelem ndonga tandane wong sombong. Kerja lembur siang malam ora gelem donga wong sombong ora butuh kelawan Gusti Allah. Mulane betul kita wajib usaha, ya kerja iya. Allah tidak akan merubah nasib suatu kaum nek kaum tersebut ora merubah nasib dewek. Dewek imbang karo donga min usahane berkah, rezekine berkah, apa-apane barokah. Barokah artine ziyadatul khair, tambah baguse. Dilalah barokah teka, rezeki ini tambah apik, anaknya soleh soleh, termasuk ibu nek pengen anak-anaknya soleh adalah soleha, adalah cara nek ya dipriyatini. Jere guru kula kon saben bar salat kulun jenengan ngirimi Fatihah maring anak. Sampun Bu, saben apa ya, ya salat apa ya, salat wajib terutama antara maghrib dan isya. Dua waktu ini dongane gampang dijabah karo Allah. Dua waktu ini maghrib dan isya nyuwun karo Allah. Guru kula weling aja ninggalna tawasul. Karena apa? Tawasul artine kita nempel karo wong sing dadi waline kekasih Allah. Karena apa? Bisa jadi kita bukan orang yang dekat dengan Allah tapi kudu per karo wong sing dadi kekasih Gusti Allah. Carane tawasul, Fatihah kepada Kanjeng Rasul Muhammad, dibuka dengan Kanjeng Nabi, kemudian dengan wali-waline Allah, Syekh Abdul Qadir Jailani,
Sedaya para wali-waline Allah tanah jawab majenang sekitarnya wali-waline Allah sapa minangka panjatan minangka anak tangga baru kowe gari maring anak-anak. Jere guru kula minimal diwacana bocah Fatihah ping 7 minimal ping 7. Syukur-syukur gelem ping 40. Saben bocah sapa putrane jenenge misale misale ibu anak lanang dijenengi misale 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 iki dijenengi Ulinuha. Ditembung moga-moga ya Allah anakku si Ulin dadi bocah sing pinter, sing alim, sing bahagia, sing dang-dang lemu. Iya, Al-Fatihah, Al-Fatihah, dong-dong bojo. Iya gampang mengolah bar subuh. Fatihah, Fatihah, Fatihah ping 7. Kula nawar karo kiai nek Mbah Yai, misale nek 3 mawon pripun, nek 3 saja 3 kali Fatihah saja. Ora nak kudune ping 7 minimal. Dasare ono Mbah Yai, dasare kenang apa amalan sedetik-sedetik kayak ping 7, umure menungsa napa jebule cempule kayak mung 7 dina. Lah kula 22 taun Mbah Yai. Iya, umurmu 22 taun lah, umurmu paling banter mung 7 dina. Loh maksudnya pripun Mbah Yai? Lah umure ibu berapa? 50 taun. Nggih, 50 taun lah umure ibu mung 7 dina. Nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa ya Rebo, ora Rebo ya Kemis, ora Kemis ya Jemu. Dadi umure menungsa jempulek ke jebule mung 7 dina. Ngoten Mbah Yai? Iya. Fatihah, Fatihah, Fatihah. Nek ana bocah nakal bisa jadi wong tuane ora tau ngirimi Fatihah maring anak-anake. Ibu kepengine anak soleh salihah. Aja kelalen kita di belakang kita adalah calon-calon suami belakang kita. Jenengan pengin duwe bocah sing bagaimana tergantung jenengan. Dan pengen anak sebagaimana juga tergantung jenengan. Kita sebagai calon suami kepengen anaknya soleh-soleha tapi teling-eling. Apa? Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Kalau hari ini kita bekti karo wong tua, anak-anak kita besok bekti kelawan kulon jenengan. Tapi nek hari ini kulon jenengan wani karo wong tua aja kaget nek besok anakmu wani karo kulon jenengan. Mergane bocah kuwi nandur. Kalau anak bocah wani karo wong tua aja kaget besok anake bocah mau wani karo wong tua diwaneni karo anak-anake. Kenapa pola ya anak wani karo wong tua besok anake ya bakal lewani karo wong tua selanjutnya. Itu dalilnya birru aba'akum tabirrukum abna'ukum. Kalau hari ini kita api karo wong tua, anake api karo wong tua, kula hari ini kita semua mas, kita sebagai anak api karo wong tua, bekti karo wong tua, insyaallah besok anakmu ya api karo iya wong tua. Lan nek hari ini kita wani karo wong tua, duraka karo wong tua, aja kaget nek nyesuk kowe diwanini karo anak-anakmu. Gina wong nggih. Lenggi mulane apa-apa nganggo ilmu, apa-apa nganggo cara diilmuni. Pengen nulis bojo diilmuni. Wong lanang di papan kepenginane padha, duwe bojo ya sing ayu. Wong lanang, bukue wong lanang isin nom utawa tua pada-pada kepengin duwe bojo ayu. Beda karo mbak-mbak, beda karo wong wadon. Baik, pengen ini beda-beda wong wadon, buan apane wong wadon. Wong lanang pada baik, masae pengen duwe bojo kepriwe? Ayu, sing kepriwe? Ayu, sing kepriwe? Ayu sampai mbak kakung ditakoni pripun mbak, pengen bojo sing kepripun? Sing ayu nak, pengen sing ayu. Beda karo wong wadon, niki takoni karo mbak-mbak. Ndro, pengen duwe bojo sing kepriwe? Gagah. Jejere sing kepriwe? Sugih. Iki beda. Ana sing pengin gagah, ana sing pengin sugih, ana sing kepengin gedhe dhuwur, ana sing kepengin bathuke amba, ana sing kepengin kumise kandel. Beda-beda karepe beda-beda. Lah nek wong lanang kula pernah tetangga letim. Nak, warung bojo kapan? Nggih mangke Mbah Yai nek wis ketemu wong wadon sing ana patang kriteria. Apa nak? Setunggal jamaluha, loro maluha, telu nasabuha, papate dinuha, limane ulinuha. Lah. Siji jamaluha. Kula insyaallah kepengin bojo nek kepethuk wong wadon sing pertama Mbah Yai apa nak? Siji sing kriteriane adalah jamaluha, sing ayu.
Nomor loro sing maluha sugih. Nomor telu sing nasabuha turunane wong apik. Nomor papate sing dinuha agamane apik dalam tanda kurung saleha. Kowe bojo ngenteni patang perkara ne tepat nak nggih. Mbok nganti dina kiamatku ora bakal bojo-bojo. Sebabe napa Mbah Yai? Sebabe umpamane ana wong wadon siji ayu, loro nasabe apik, telu bandane apik, papate salihah, gari tambah nomor siji maning. Ana apa Mbah? Gari gelem karo kowe apa ora? Lah terus pripun carane Mbah? Gampang bae. Pengin duwe apa? Pengin duwe apa? Pengin duwe bojo. Bojo kuwe ora ado kang awakmu. Ngopo nggih Mbah Yai? Nggih. Bojo kuwe ora ado kang awakmu. Dadi kaya cermin. Istrimu bagaimana ke depannya? Gumantung kowe jaman siki. Kowe pengin duwe bojo sing kepriwe? Sing salehah. Awakmu kudu sing saleh. Duwe bojo sing alim, ya kowe kudu sing alim. Alim mak, kowe kudu sing alim. Duwe bojo seneng sota kok kowe dijing marai dadi wong lanang sing seneng so. Jaka ngoten Mbah Yai, dadi intine aja kakean kriteria. Wong nek kakean kriteria uripe sumpek, uripe angel. On surat cinta. Oke. Okay. Infak hari ini, malam hari ini sedekah terkumpul. Kira-kira 1.460.700 ditambah 2.242.500 totalnya adalah 3.703.200 rupiah. Saya ulangi, total infak sodako malam hari ini Bapak Ibu dari hormat datang Kanjeng Rasul adalah 3.703.200 rupiah. Muga-muga barokah. Allahumma amin. Nek cara gampangane wong wong kuwi sumpek gara-gara kakean kriteria. Wong sing paling cerdas adalah wong sing paling apapun keadaannya gelem bersyukur. Coba cerdas mana ada dua orang? Dua orang. Nah, dua orang. Satu dengan kesederhanaannya mau mengucap alhamdulillah baru subuh rampung sholat zikiran Quran diwaca pirang lembar kemudian wis rampung maring dapur njot gelas ana kopine ana gulane diparingi banyu panas kelunteng kopi. Ini lagi cerita, nyong orang pengen kopi orang. Anu terus nguntal obat orang. Wong kula terus nguntal obat orang pengen kopi. Nggih, kula terus nginum obat, mboten ngopi mboten. Bungkus mawon. Ya garing, cari garingane bae. Lah nggih, ngaten. Ana wong gawe kopi, kluntang. Dah. Dengan sederhana ini Pak Bu, mung secangkir kopi pahit karo wudut kretek pah po. Bar subuh karo ngringok nang wayang mung nek subuh kan kadang kala bar subuh si ana wayang nang radio. Bang wetan weso mirat yang rawya rasa micil bagino mung ngomong ping pucaking wukir arsa madangi jagat raya arsa madangi jagat raya wancine wis bangun enjing walolo owe dilalah lakone kesenengan lakone wahyu dridaya wow. Baladewa ketemu Werkudara, jagat Dewa Wanoroyo, jagat Pramudito, Yayi Werkudoroyo, Yayi Bratasena. Wah, Baladewa kakangku, ya bule kakangku. Yayi wis mertapa ning Balai Makambang. Wis, karepe tetapa kelawan Bumantara, Baladewa lawan Danyang Durna. Lakon kesenengan, Wahyu Tridaya. Karo ngopi ngrungokna wayang karo ngenteni srengenge munggah ya karo ngopi karo pah poh. Karo gelem siiran rampung wayang kopine siana setengah udute siana setengah batang karo siiran
Urepe ayem poh rumangsa aman poh tunungi rasa tanda yen iman orang deleng kuku sembelondro sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinatir saking pangeran kabeh tinatir saking sederhana hanya dengan kopi pahit karo 7-6 kretek tapi mampu dadi lantaran alhamdulillah ya Allah kopine kena dirasakna pahite ana legine udute yana rasane lesan lidah esana bisa ngrasakna rasane kopi pahiting kopi napa ati sing wengi ati sing esuk panas sing banyu ya Allah alhamdulillah mau batuk bisa ngambah bumi ne Gusti Allah lantaran sujud alhamdulillah sederhana anak tapi dadi lantaran alhamdulillah ki wong sing paling bejak. Artinya apa? Gelem bersyukur tapi tanpa syarat. Bersyukur tanpa syarat beja-bejane wong. Beda dengan orang sing nyong gelem bersyukur ya Allah, nek nyong sudah tercapai kepengenan gula. Apa kepengenane? Nyong gelem bersyukur ya Allah, nek nyong wis dadi bupati, nek nyong wis dadi DPR, nek wis dadi DPRD, wis dadi dewan, wis dadi pejabat tinggi, urung kinaruan. Urung kene urang bisa bersyukur apa? Oke sik keturutan dadi bupati. Menghalalkan segala cara dadi dewan. Oke. Ngana serangan fajar nyoh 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 nyoh. Tetep ana masalah. Wis dadi bupati urung tentu bahagia. Wis dadi DPR urung tentu bahagia. Apa masalahe? Nyong bisa bahagia nek modale Bali. Mikiri modale Bali mulane apa? Wong sing paling hebat, wong sing paling bisa bersyukur tanpa syarat. Bisa bersyukur tanpa alasan, hanya dengan sederhana itu mampu ngucap alhamdulillah, alhamdulillah. Niki luar biasa. Mulane ora ketang sepira Bapak Ibu, kita kon badan duwe amalan apapun itu. Termasuk nek anak soleh-solehah diantaranya caranya adalah dikirimi Fatihah. Terutama lha kula matur Mbah Yai niku nek anak nggih. Lah misale bojo maksudnya napa nak? Maksudnya nek bojo misale ketemu bojo cerewet meneng ora cerewet pripun carane Mbah Yai? Ya wadah bae dikirimi Fatihah. Lah carane pripun Mbah Yai? Kowe besok nek di bojo kira-kira bojomu cerewet nggih kira-kira. Mbah mau bojomu cerewet ngalikan ibuku bareng karo bojo nak nggih disawang wajahi bojo, disawang wajahi istri. Terus pripun Mbah Yai cekel lambene. Aja gamem-gamem sing gotho ceng. Terus Mbah Yai ditembung, tembunge napa? Ya njeluke kepriwe? Bojo sing kepriwe? Oh nggih, muga-muga bojoku sing aja cerewet, aja kaya radio bodol, sing lesa, sing manut Al-Fatihah ping 7, Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah. Lah kula matur, lah misale nek Al-Fatihah bolo-bolo ora mempan pripun Mbah Yai cerewet bae? Ya iki wacana Yasin. Dadi minimal kulon jenengan anak napa nggugat ntolan ati. Dadi usaha penting, donga juga penting. Mulane kita barokah ngaji kenal dengan Kanjeng Nabi lak wali-waline Allah Baitul Muhlisin niki rehab musala Baitul Muhlisin luar biasa Bugel Sari Padang Jaya. Pramila kita kelingan tadi Mbah napa Nabi Khidir. Mari kita amalkan amalan Nabi Khidir. Sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma katra kitri malang guyu. Allahumma katra kitri suki sapi suki pari Allahumma katra kidri suki bebek suki meri
Nomor loro niki badal har lo. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan selamat. Allahumma ana maning nek ana wong kepengin apa-apa kepengin ndang keturutan carane niru. Nirune apa? Carane ya karo priatin jenengan weruh apa misale ana apa ya kursi misale nyong pengen kursi sing kaya kiye cekel kursine cek ijazahe begini disolawati rampung baru kowe didongani. Apa dongane? Setitik banget. Cekel cek Allahumma nular. Ya. Lho. Misale anak umah gede magrong-magrong nyong pengin sing kaya kae cekel umahe jeg solawati Allahumma nular. Anak mobil kayong mewah cekel jeg Allahumma nular. Iya anak kursi apik ukirane apik cekel jeg Allahumma nular. Anak perawan ayu ya masa janji jeg lah kan ngapa. Ya kang aduan Allahumma nular nganggo carane lewat jalur langit lantaran sholat. Ya Allah mulane tadi ngulit bojo aja kakean kriteria. Sing penting cara lagune ku cari-cari teman hidup yang sejati. Ya karepe kulun jenengan ya Mas ya. Oke urung bojo kape mbok? Melase. Iya. Sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali. Rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Jatuh cinta wong bobojoan. Lah sing urung duwe bojo kon badan donga apa? Di dalam doa malamku donga aku selalu memohon semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Ajak akan kriteria sing penting soal miskin atau kaya bagiku tiada problema yang penting dia setia beriman serta bertakwa hasil insyaallah gelem tahajud. Kini telah ku dapati seorang teman sejati. Dia cantik luhur budi jebul perawan bugel sari. Ya, yeah, misalnya ki, yeah, ya Mas. Mulane, wa minal laili fatahajjat bihi nafilah dallaka asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sapa wong yang gelem donga malam hari panci-panci kulon jenengan niki lho mangke jam 1 jam 2 tibaning cara wayang tibaning wahyu katentreman donga diwanci itu wa minal laili fatahajjat bihi nafilatallaka asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Donga di malam hari dongane lebih cepat dijabah karo Gusti Allah. Nah, donga Rabbana apa dongane wong lanang? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ibune terusna Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Allahumma iya, mulane kula ngenten niki, ayo kita mempertebal iman kita jenengan sami kanthi nderek hormat griya sendalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dadi panuntun kula panjenengan sami ditulung iklan Kanjeng Nabi ben kita ini dalam rangka ben tambah kenal karo Nabi dan kita diakoni bukan kita yang ngaku-ngaku tapi kita benar-benar diakoni dari umat dari Kanjeng Nabi. Beda loh kalau kita ngaku-ngaku. Contoh kula hari ini bisa ngaku-ngaku nyong putune apa nyong ponakane Pak Jokowi. Sah-sah saja ngaku-ngaku
Boleh-boleh saja. Ulin ponakane Pak Joko Widodo, sah-sah saja, wong ngaku-ngaku. Tapi urung tentu Pak Jokowi ngaku nikula dadi ponakane. Lebih mulia mana? Ngaku-ngaku apa diakoni? Diakoni. Mulane malam hari ini kita dalam rangka cinta karo Kanjeng Nabi, ben tambah kenal karo Kanjeng Nabi, tambah mahabbah karo Kanjeng Nabi. Orang mau ngaku-ngaku dadi umate, tapi betul-betul diakoni dadi umate Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing betul-betul menjalankan sunah-sunahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jadi kenal karo para wali Mbah Dalhar, Watu Congol, Mbak Nabi Khidir. Ayo kita eling Jawa, wong Jawa ilang Jawane. Terutama wong Jawa is ilang Jawane, Joko Tingkir ngombe dawet. Ya ganti aja ngombe dawet. Ya sebetulnya orang ana masalah. Masalahnya adalah nama tokoh disandingkan dengan lagu dolanan. Masalahnya nang kono tok. Nama tokoh disandingkan lagu dolanan. Mulane niki Allahumma katra kitri cara versine Joko Tingkir Wali Jowo. Joko Tingkir gimana sih Mas? Yo, di model apa ya? Koplo. Joko Tingkir Wali Jowo. Muridin jeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing tanah Jawa, yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja bareng-bareng Joko Tingkir Wali Jawa. Muridin jeng Sunan Kalijaga wis masyhur ing Nuswan yo dadi wali yo dadi raja yo dadi wali yo dadi raja. Allahumma katra kitri suki sapi suki paring. Allahumma katra kitri suki bebek suki paring suki bebek suki. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat ubat muga muga binaringan selamat. Muga muga binaringan selamat. Warbutoro gambar wayang katut dadi menung saja lali sembahyang kersane makmur nganti alam kubur kersane makmur nganti alam kubur. Salatullah salamullah. Godonge bayam bugel sari muko ayam tentrem. Bugel sari muko ayam tentrem. Godong nangkak pinggir sumur padang jaya muko tambah makmur. Kayu nangkak kayune monggur padang jaya berkah panjang umur. Rezeki kata uripe makmur. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Salam ala Nabi Muhammad. Siji oli-oli ya asyukru ala nikmat, senang syukur nikmate Gusti Allah.
kabeh wong diparingi rejeki, ora kabeh wong diwehi gaji. Bedane apa? Gaji itu kang atasan, rejeki kang pangeran. Gaji didapat karena bekerja, tapi rejeki didapat karena bertakwa. Kabeh wong duwe rejeki, ora kabeh wong duwe gaji. Nuwun sewu. Rezeki aja dinisbatkan dengan duit dan duit melulu mboten. Akeh wong duwite akeh rezekine sempit. Akeh wong duwite akeh ngedudiuk rezekine sempit. Kata pirang-pirang duwite akeh tapi ora menikmati hidupnya. Duwite akeh tapi ora akur karo tanggane. Duwite akeh tapi ora guyub rukun karo keluargane. Duwite akeh tapi karo anak ora nana akur-akure babar blas. Akeh duwite akeh tapi rezekine sempit. Ibu milih duwite akeh rezekine sempit apa duwite sithik rezekine akeh? Nek caranya duwite akeh rezekine akeh. Duit akeh rezekine akeh Allahumma lantaran ning ngene ku siji yandonga loro usaha ana wong sing esuk turu awan turu wengi turu ya Allah tangi turu nyekel HP ngunggah status WA semua akan indah pada waktunya pret isin karo mbae. Bae jam 3 esuk nggih Mbah maring pasar gawa godhong gendot. Jam 3 esuk gawa godhong curi, gawa godhong mangkokan, gawa nggih ana apa digawa gawa menggawa ampas tahu, gawa apa gawa. Ya. Ya, berjuang menana perubahan rezeki ini wong sing turu-turu tok kepengin esuk. Sugih Allah tidak akan merubah nasib kulon jenengan nek kulon jenengan orang anak usahane. Ya betul takdir Kang Allah benar, tapi gini ku kita dituntut berusaha. Siji usaha perkara ilmu, loro perkara rezeki, perkara yotro kulon jenengan wong apa-apa ya butuh duit. Napa sedekah pakai banda, umroh pakai banda. Mulane guru kula ngendika sing jenenge harta digawa mati, carane dituker dingin dengan mata uang akhirat. Apa kue? Siji sedekah jariah, loro nyangoni anak ilmu sing manfaat, nomor telu ben dadi bocah anak-anak sing saleh-salehah. Ana matine kula jenengan anak-anak pada gelem kelingan karo wong tua. Minimal saben taune minimal setahun pindho tilik kuburane wong tua. Dongakna wong tua kelingan perjuangane wong tua. Allahumma lah kita promilo alon-alon ngaji sejarah men wong Jawa ora ilang jawane. Ditakoni Mas, dan nek donga Jawa dinggo kena-kena. Tapi kalau diweling nak, kowe nganggo donga Jawa ora apa-apa, tapi ngarepe ana tambahane. Napa Mbah Yai? Ngarepe ana bismillahirrahmanirrahim, murine ana kalimat ojol. Napa? Saking kersane Gusti Allah. Ngarepe landasane Allah, burine kita kembalikan kepada Gusti Allah. Contoh ana putu matur karo kiai, Mbah, matur karo kaki, Mbah. Apa putu? Kula kepengin mangkat Jakarta. Ngapa tuh atuh kerja ngodek. Ya wis ngana muga-muga nang Jakarta langka apa-apa ya. Sot minggu bocah Bali. Dening Bali nang Bali nang kana langka apa-apa. Mulane omong-omong dijaga. Nggih, wis kaya niku ndonga. Mbah, kula disuwuk kan cara jaman kuna kan menene suwuk. Mbah, kula disuwuk, kula niki badhe mangkat kerja muga-muga langka-langan apa-apapun, muga-muga ya pinareng ana slamet. Oh iya. Cara Mbah kuna dipake. Sirai bocah cekel jeng. Ya, diusap. Bismillahirrahmanirrahim. Ngarepe aja ilang. Gari tengahe nganggo cara Jawa. Hunggo hunggo trihunggo ono giling soko kiblat papat tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang berikayangan ilu ilu banaspati bajul barat saso saksi wewe kumbil gendruwo kunte doyul nini trowok kaki trowok aja nyrowok marang putuku sing ana tengere ituku putih coh. Lha ya kan cara zaman guna
Hunggo hunggo tri hunggo ono kiling saka kiblat papat tumbakane lembu putih cemedine penjalin tengal kendaline ulo lanang indang dan yang mereka yang nilu wilu banaspati bajul barat sasa saksi wabi kumbil gendru wapun didu ini nitawak kaki trawak aja nyerawak marang putuku singana tengere itu ku putih cah cah wis ngana putu mangkat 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 muga-muga hasil remu nang dalan orang anak langan si siapa tansaho kepang giho kembang cempoko sing megar sepayung agung gedene dadi serono raharjo laku jandramu selamat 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 saking kersane Gusti Allah gonjagani imane wong Jawa men wong Jawa ora kelangan iman Islam harta paling mahal jaminan mlebu swarga adalah la yakhruju minad dunya illa bil iman aja pada wani mati ninggal nendunya illa kecuali bil iman singgawa iman Islam bakal husnul khatimah Allahumma. Mulane malam hari ini kita priatin tirakatan dari hormat datang Kanjeng Rasul datang para wali wali ne Gusti Allah dadi kenal katra kitri karo ubet ubet mangke ibu kontur takoni bapak ngaji karo oli noli apa oli katra kitri terus sama maning oli ubet ubet apa maning oli cah Nise, oli cah. Ini ana sing di gabali insyaallah barokah kula jenengan sami di bawah bendera NU kula panjenengan sami dere Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih, Jamiah Nahdlatul Ulama. Muga-muga kula jeneng kesasaban barokah para wali-waline Allah lantaran para kiai-kiai kula jenengan sami tirakatan priyatinan anak-anak kula jenengan, anak-anak sing saleh salihah, alim alimah. Allahumma rezekine kathah barokah. Seget tindak Mekah lan Madinah lan murafaqah fil jannah. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kepada pembawa acara ingkang bareng mimpin doa kula nderek Mbah Yai sinten menika? Sobi kepada pembawa acara tambah barokah niki wonten Mbah Yai kebareng somo rawuh monggo dipun piji sinten ingkang bareng mimpin doa ben kulon jenengan kondur dosane dilebur karo Allah ganjarane ilmu mergo talabul ilmi Allahumma amin. Masanipun Mbah Yai lan saking panitia kula pasrahaken matur nuwun sumangga katur Mbah Yai nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala habibina syafi'ina wa turina maulana Muhammad Sayyidil awalina wal akhirina wa radiyallahu ta'ala wa ta'ala sahabu sallam ya rasuli ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdahu ya nabi wa nasidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa jukalina masulutan. Allahumma afir lana dhunubana hadana rawalutina wa nusihina wa alimina usadina wa jariman mahbana wa ahsana ilana wa la jami'il mu'minina wa muslimin ahya iman abad. Allahumma sallimna wal muslimin ya fadid dunia wa adabil akhirah wa fitna qihman min kulli sayyidin qadir bi rahmatika ya ahmar marhamin.
Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba nabiyyika wa hubba man yuhibbuka wa hubba al-mamani la yurukatuh. Allahumma inna nas'aluka aliman nafi'a malan suriha wa syifa'an kullidah. Allahumma rasulna husnal khatimah. Allahumma sirna tibatana wa wasi arzakona wa washfi marzona. Ya ayatuhan nasul mutmainah kerjain irsiyai ila roti kerodiyatan mardiyan fadukuli fi'ibadi fadukuli canadi Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun wa ja'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna wa ja'al awladana min ahlil amin wa ahlil khair wa la ta'janna wa yawam inna hisari wa da'ir inna ka'ala kumsin wa di'ir. Allahumma inna nasuka binduka wal janna wa nawadika usahadnar ya anasri minala ta'kisiturana wa afina wa afu'anna faqlana khairukuna ilahumma tikal ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa ya aziz ya ghafar. Wa sallallahu ala khairi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.